Cariyos cerkak pamaos Vincent Nathanael. Waosan cariyos cerkak Maria déning Hadi Sumarto. Terminal bis Purwokerto suasanane ora tau sepi déning gumregahing manungsa. Ora maido terminal kota kripik sawijining bis antar kota antar provinsi. Gumregahe manungsa nggambaraken anane panguripan ing donya. Padha mengarti miturut kaprigelane dhewek-dhewek. Suarane wong tawa dagangan, loper koran, bakul buku, lan calon penumpang pating cerewet kaya manuk betet nebo kebun jagung. Dasar wong Banyumas ya reang kaelah. Ning wong Cablaka ora kakean basa-basi. Semono uga Maria senadyan asline cah Sunda ning dialek Banyumase wis kraket. Wasis ngomong dialek Banyumas. Anggone padha metuk pepantaning rejeki saka pangeran. Padha dilakoni sirah nggo sikil, sikil nggo sirah paribasane. Mangkat nyambut gawene dipilatahi wiwit bar subur. Bocah-bocah isih padha nglepus. Baline nganti wayah bengi. Tekan ngomah wis sepi. Bocah-bocah uga wis turu pati. Sing isih setya nunggu karo ngantuk ya sing wadon. Iku kanyatan mung merga rasa tanggung jawab marang kaluwarga. Aja kongsi wong sajroning omah padha kenang busung lapar. Bumi Nuswantara kang jere subur makmur. Paribasane tekan ditancebaken bisa tukul. Banget nelongso isih akeh para balita kang nandhang kekurangan gizi. Yen jaman orla ana mempere wong isining pertiwi durung didudah. Bareng saiki presasat isining bumi pertiwi diosak asik. Jerene kanggo pembangunan. Nyatane sebagian gede rakyate nandhang papa cintraka golek pegawean angel. Ongkos pendidikan larang kabeh sarwa antri. Bencana alam ora leren-leren. Arane banjir merga alase dimabat ludes. Mung padha golet warege wetenge dhewek. Nek wong cilik sing dipikir ngesuk mangane apa. Yen wong bondo bandu sing dipikir ngesuk mangan apa. Sajen maning sing angkara murka sing diincer ngesuk sing dipangan sapa. Maria munggah bis jurusan Tasikmalaya. Dheweke lagi linggak-lingguk nggolet jok kosong. Ana suara undang-undang. Kene lho Mbak, isih ana jok kosong. Maria nggoleti pernahe swara mau. Ana sawijining priya sing ngadeg gawe dheweke. Maria terus marani. Monggo lho Mbak, lenggah. Priya mau nawani kon lungguh. Matur nuwun Mas, semaure Maria terus lungguh jejeri. Badhe tindak pundi Mbak? Badhe wangsul teng Ciamis. Panjenengan badhe teng Karangpucung. Anggone omong-omongan kapeksa kandhek. Kondektur bis narik bayaran. Bareng arep mbayar, wis kedisikan dibayar dening priya anyar katon. Ora gelem diganti. Kandhane kantonge lagi kebek. Ning nek dheweke wis duwe anak bojo ra melasi. Belanjane dadi kalong. Nek isih joko sakarepe. Mbah ana apa-apane dirasakno dhewek. Wis bis wiwit ngleser ninggalaken terminal. Dalan menggak gerilya ditelusuri. Tekan prapatan Tanjung menggok ngiwa. Wong sakloron isih padha menengan. Lagi golek jalaran nggone mbukak wicara. Priya mau ketungkul mbukaki koran. Maria kelingan nembe tuku novel nang terminal. Judule Maria Ummul Mukminin saka Mbah Nil. Mbah keprimen nalare kok dheweke ketarik. Mangkane beda keyakinane. Maria tansah kelingan ujare para winasis.
Sugih ilmu luwih upama tinimbang sugih banda donya. Yen kepengin sugih ilmu, kejabane sinau nang pamulangan. Uga seneng maca apa baen. Sarana maca manungsa bisa dadi jembar wawasane.